Wow. Titil. Astagfirullah. Ya Mas. masa lor nyenuk lho jarene dikon nyekel manuk ya dibayar 10.000. Arek yo tante-tante ngono usia sekitaran 40. Lancene golek duit lagi koyok ngene. Wes gak iso ngomong aku lur. Tak bisa berkata-kata. Tak bisa berkata-kata. Aduh, anggap baik tak tahu. Tak krungu info. Ono sing ya Allah wis macam-macam. Ono sing buka nisor tok, ngono bayar 100. Lek sak susune buka ndukur pisan bayar 200. Wis. Nek gak jangkep gak enak yo. Wong wedok gak ono duwe yo gak gelem muda.